Halo rek, setelah keliling-keliling Surabaya akhirnya ketemu panggon mangan seafood murah porsine barbar koyo ngini. Apa maneh nang kene jaminan wani bumbu, isiane lengkap, kepitingin daginge wakeh yo jeroane rek. Iki asline aku sering mangan nang kene dan baru kali iki aku pengen nyepil gawe akmu kabeh. Panggone yo jembar, cocok gawe buka poso nang kene rek. Dadi tak sarano lek mangan seafood nang kene isok rame-ramean 3 sampai 4 orang. Konsep tuku seafood nang kene langsung disuntuk nang ndukure meja. Ojo kaget regone sakmene akeh cuman 135.000 tok. Lek jare arek jaman saiki bumbune ku medhok utawa bol trek. Tapi aku lek ngarani wani bumbu. Olehku wakeh kepiting ukuran sedang, tapi masih kepiting ukuran sedang menurutku iki gawe dikit sih. Terus iki lho kemedokan dan kepekatan bumbune. Jadi ki aku pesen sing bumbu asam manis diseruput-seruput ngono beh nikmat rek. Apa maneh jeroan kepiting iki daginge lho tebel koyo ngene. Terus selain kepiting nang kene bakalan oleh udang, cumi, kerang mix, jagung manis. Pilihan kerangnya yo macem-macem sampai bumbune meluber nang jerone koyo ngene. Cumi-cumi karo urangi ukuran yo gede-gede dan dibumbui nyoto asli pekat koyo ngene. Makame disuwes sepi koyo ngene, beh bumbune ancen juara top markotop sih. Terus lek pilihan kerangi mix rek, ono kerang hijau, kerang darah dan kerang batik. Dadi oleh wakeh. 135.000 jenenge paket D urunan wong telu sampai wong papat isok dadi luwih murah. Bumbune sepekat iku kurang lengkap rasane mangane gak nganggo sego anget yo. Cara mangane diurap dicampur dadi siji koyo ngene, malah dadi top markotop jos tenan rasane rek. Lek awakmu reservasi H-1 nang kene ono promo diskon potongan 10% dadi luwih murah. Emane panggon mangan seafood semenarik dan semurah iki wong Surabaya gurung akeh wong ro. Panggon iki lokasine ono di Warkop UBS, jenenge Piting Kerang di Jalan Dr. Insinyur Soekarno nomor 10 Kalijudan Surabaya. Langsung gaskan rene yo.